Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nas'aluka ya Allah tahdiyana ila siratikal mustaqim, amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh, saha bini sepuh, taminipun dumateng sedaya imam khususiyah, pengurus kelompok, pengurus Sultan Agung 78, dalah pengurus sanes-sanesipun sedaya ingkang kula takdimaken, dumateng sedaya jamaah Pondok Pita, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih wonten ing dalu punika kita sedaya tasih dipun kersakaken Allah Subhanahu wa taala saged hadir wonten ing menika majelis, wonten ing menika aula khususiyah. Mugi-mugi anggen kita hadir wonten ing dalu punika saperlu nindakaken rutinitas khususiyah, leres-leres ditampi wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wonten pengaosan ingkang kala riyin sampun kawula aturaken mengenai fadilahipun khususiyah, mengenai fadilahipun zikir bareng-bareng. Keranten khususiyah niki utawa adzikru ma'al jamaah niki salah setunggaling cara anggenipun guru kita sedaya narbiyah, mendidik lan ugi ningkataken derajat kita wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Hal ingkang mekaten niki selaras kalih dawuhipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza marartum biryadil jannati farta'u. Ing dalem nalikane lewatan sira kabeh biryadil jannati kelawan pertamanan swarga, farta'u mongko padha mangono sira kabeh. Lateng mriki wonten setunggaling sahabat ingkang tanglet matur dhateng Kanjeng Rasul, wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, ingkang panjenengan kersakake riyadul jannah niki napa? Kanjeng Rasul dawuh, wahya hilaqud dzikri. Sing dimaksud riyadul jannah nggih menika halaqah zikir. Di halaqah zikir iku nggih majelis zikir kados ingkang kula panjenengan sami lampahi wonten ing dalu punika. La hilaqud zikri niki ulama nafsiri utawa memberikan penjelasan wonten dua, wonten kalih. Ingkang angka setunggal hilaqud dzikri nggih menika majelis ilmu, majelis pengajian sing bahas syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Kaya ngaji buka kitab nerangke syarat rukune salat, nerangke hal-hal ingkang magepokan ubudiyah dhateng Allah Subhanahu wa taala niku hilaqud dzikri. Wonten malih ulama ingkang dawuhaken hilaqud dzikri nggih menika majelis zikir.
Majelis kagem kula panjenengan sami ngalembono dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kaya dalu punika awake dhewe niku ngalembono dhateng Gusti Allah. Awake dhewe niki muji-muji dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe niki dalu niki mau sholawat dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki dipun wastani hilakut dzikri. Hilakut dzikri. Lah majelis hilakut dzikri kados wonten ing dalu punika niki Kanjeng Rasul mastani Riyadul Jannah, pertamanan swarga. Pertamanan swarga. Lah niki mosok koyo ngene kok pertamanan surga. Awake dhewe mboten saged mastani, mboten saged ngertos. Bilih ketoke mung kumpul-kumpul kados ngeten niki, bareng-bareng kados ngeten niki kok diarani awake dhewe wis mlebu nggone pertamanan surga. Kula nate maos kitab ingkang dipun anggit dening Al-Imam Abdul Halim Mahmud, setunggaling mursyid Sadiliyah tenggene Mesir. Ketika Kanjeng Rasul dawuh bilih hilaku dzikri majelis dzikir ingkang kados dalu menika niku termasuk Riyadul Jannah, termasuk pertamanan surga. Niki mboten sekedar sanepa, mboten sekedar pripun, tapi hakikat kula panjenengan sami dalu niki nggih pun mlebet tenggene Riyadul Jannah. Mula wong iku nek kapan wis mlebu kene Riyadul Jannah iku angel ape metune, bahkan gak mungkin iso metu, ora iso metu maneh. Mula saka niku bejo sanget kula panjenengan sami dados murid Rama Yai Salahuddin Al-Ayyubi dipun tata, dipun didik nggih. Bilih kula panjenengan sami gelem ora gelem dadi murid Pondok Peta Tulungagung iki kudu hadir tenggene majelis zikir. Becik niku sing rutinan mingguan utawa rutinitas lapanan. Niki awake dhewe bakal diunggahno derajate kalih Allah Subhanahu wa taala. Caranipun kula panjenengan sami nderek mlebet khususiyah. Lah khususnya ingkang kaya dalu ngeten niki sampun merangkap dua makna ingkang dipun maksud dhateng hilakut dzikri. Setunggale awake dhewe mlebu nggone majelis zikir ngalembono dhateng Allah Subhanahu wa taala bareng-bareng. Sing nomor loro ya dijak ngaji, mbuka kitab nggih, ngaturaken punapa ingkang kedah dipun mangertosi dhateng tiyang ingkang urip tenggene ngalam donya niki. Hadirin hadirat ingkang dipun muliaken Allah Subhanahu wa taala. Lah sakniki nek kapan kula panjenengan sami sampun mlebet tenggene majelis zikir. Zikir bareng-bareng wong akeh, zikir bareng-bareng sak jamaah ngeten niki. Wonten beberapa hal ingkang kedah dipun mangertosi tentang adabe khususiyah, adabe zikir bareng-bareng kalih jamaah. Lah teng mriki Al-Imam Abdul Qadir Isa ndawuhaken bilih adabe kula panjenengan sami khususiyah niku wonten 3. Sing nomor setunggal inggih menika adabun sabiqah. Adab sakderenge kita masuk tenggene majelis khususiyah. Ingkang nomor kalih inggih menika adabun muqarinah. Adab sing barengi rikala kita sedaya niki nembe nglaksanakaken zikir. Sing nomor 3 inggih menika adabun muqarinah. Ditenggene pertemuan dalu niki badhe kula aturaken dhateng panjenengan sedaya sing
penting inggih menika adabun sabiqah wa adabun muqarinah. Hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, ingkang pertama nggih menika adabun sabiqah. Dadi adab sing sadurunge awake dhewe mlebu nenggone majelis zikir. Sing pertama nggih menika adab sing zahir. Pripun adab zahir niki? Ayyakuna adzakiru tahiras saubi thayyibar raihati mutawaddian naqiyan minal harami kasban wa ghidhaa. Ingkang pertama nggih menika wong sing ape zikir niki kudu resik pakaiane. Pakaiane kudu resik. Nomor kalih nek saged nggawa wangen-wangen. Nek saged nggawa wangen-wangen. Sing nomor 3 nggih menika dalam kondisi berwudu. Lah niki alhamdulillah kula panjenengan sami dados murid Syadziliyah apa meneh kok zikir. Masak ae kon wudu niki nggih. Apa meneh kok awake dhewe ni ape zikir. Masak ae kon wudu. Napa-napa mawon awake dhewe niki kon batal wudu. Salajengipun gimana kan nakian minal harami kasban wa ghidhaa. Inggih menika kula panjenengan sami kedah suci lan bersih awake dateng segala hal ingkang haram. Baik niku nyambut gawene utawa tenggene daharane. Jadi wong tarekah iku mbut gawene kudu halal. Sak rekoso-rekoso urip kula panjenengan sami kudu sabar. Sak rekoso-rekosoe kula panjenengan sami panasnya hiruk pikuk menjalankan roda kehidupan berumah tangga niki kudu sabar napa mbut gawene sing halal. Nyambut gawene sing halal pun ngantos awake dhewe niki melu biat tarekah sregep mangkat zikir khususiyah jalan terus tapi apa sing dipun anggo mbut gawe sing dilakoni niki mbut gawe ingkang haram. Ampun ngantos daharane nggih ampun ngantos daharan ingkang haram. Mergo napa katiwasan awake dhewe niku sregep ngibadah, katiwasan awake dhewe niku sregep zikir, tapi nek kapan daharane haram, penganggone haram, nyambut gawene haram, niki ora bakal oleh apa-apa. Niki dipun ati-ati. Mbut gawene sing halal, daharane ugi sing halal. Nek kapan kula panjenengan sami daharane ora halal, nyambut gawene ora halal, niki tiwas anggene kula panjenengan sami metenteng, tiwas anggene kula panjenengan sami niki sregep zikir, sregep ngibadah. Niki hati-hati niki, hati. Jadi gurune awake dhewe niku hati-hati sangat. Rama Yai Salahuddin Al-Ayyubi niku hati-hati sangat. Terhadap nopo kemawon niku hati-hati sangat. Mula kula panjenengan sami sing dados santrine, sing dadi murite ya kudu hati-hati. Kala wingi mungkin napa niku khususiyah ingkang kala wingi nggih. Dadi selapan kepengker. Niki garwanipun Gus Waris neng niken Mayasari niku nyipeng teng griya ngandhap niku wonten gangsal dinten. Termasuk ingkang dipun dawuhake rikala criyos ngoten niku ditimbali Yaine Salahuddin sakbale kala wingi. Sakbare kala wingi pesta demokrasi awake dhewe kon berpihak niku lho. Ku ditimbali. Teh piye kabare?
Insyaallah masuk Yai. Insyaallah masuk. Ya ditata sing apik. Engko nek wis masuk darmamu ora kena mbok jipukno saka gaji dewan. Darmamu ora kena mbok jipukno saka gaji dewan. Lah niki niki bingung lho rumangsane nek kapan apa wis dadi dewan ana gajine ku ape diundakno, Pak. Ya apa piyambake anggenipun dharma kalih yaine ku ape diundakno, tapi yaine malah dawuh aja mbok pekno saka gaji dewan. Iki. Lah terus kula niki mangke pripun Yai? Wong kula niki kan kedah pindah teng Semarang, kedah konsisten ngabekti dhateng negara. Ya mbah gaweamu mbiyen apa ditutupno meneh. Aku dharmaku pengin sing saka atimu. Sing saka atimu. Lho niki. Dadi ngati-ngati anggenipun gesang niku urip ngati-ati, nggih. Mula awake dhewe niku tata cara dalam berkhususiyah antawisipun nggih menika naqiyan minal harami kasban wa ghidhaa, nggih. Mbut gawene sing apik, sing halal, sing dipun dhahar nggih ugi sing halal. Wa batinuha saiki adab sing batin sadurunge kula panjenengan sami mlebet tenggene majelis khususiyah. Ayutahhira qalbahu bitaubati as-shadiqah. Dawake dhewe nek ape mlebu masjid zikir apa majelis zikir ngeten niki niate nggih menika kedah tobat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tobat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wa yatakhalla an jami'il amrad al-qalbiyah. Buang jauh-jauh penyakit-penyakit ati kula panjenengan sami. Ning omah bar gelutan ana ngene karo dulur karo tangga, iri karo dulur karo tangga, ape mangkat khususiyah iki usaha dibuat sejauh-jauhnya. Ampun ngantos penyakit-penyakit ati niki nderek mlebet tenggene majelis zikir. Wa yatabarra'u min haulihi wa quwwatihi. Maknane napa? Awake dhewe ampun ngantos mlebu nggone majelis zikir iki isih kumalungkung, isih aku, isih iki, keakuan kula panjenengan sami iki ya dibuak sing adoh. Dadi mlebu nggone majelis zikir awake dhewe niku dilosno manahe, nggih. Andap asar tunduk dateng Gusti Allah gak dirasa apa-apa, ora dadi apa-apa. Mergo Sayyidina Imam Abil Hasan Asy-Syadzili niku anggenipun pikantuk wirid, pikantuk tarbiyah zikir saking gurunipun Syekh Abil Abbas Al-Mursi antawisipun sudah membuang segala keakuan. Membuang segala keakuan. Orang duwe apa-apa gak enek sing diduk, ora enek sing diduk-dukno. Lah niki kula panjenengan sami badhe mlebet tengene khususiyah ya tabarra'u min haulihi wa quwwatihi. Wa yadkhulul hadrata mutahaqqiqan badlahu wa faqrahu wa ihtiyajahu ila nafhatillahi wa fadlihi. Ketika kita masuk tenggene majelis khususiyah ngeten niki bener-bener kita sudah menampilkan keasoran kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe niki ngrasa butuh dhateng Gusti Allah, ngrasa butuh dhateng anugerah Allah Subhanahu wa taala. Dadi ampun ngantos awake dhewe mlebu tenggene majelis zikir iki sih duwe rasa iki, ya. Abot nggih, abot lang mula saka niku hal-hal ingkang kados mekaten niki kedah dipun estokake ya dilatih sithik saka sithik. Nggih. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun nggih menika adab muqarinah.
adab rikala kula panjenengan sami saat berzikir dhateng Gusti Allah, saat nglampahi khususiyah ngalembono dhateng Allah Subhanahu wa taala. Adabe piye rikala kula panjenengan sami ning ngene jero masjid zikir. Inggih menika ayajlisa haitsun tahabil majlis idza kana al ikhwanu julusa. Iki maksudnya napa? Rikala majelis khususiyah iki wis dimulai baris sing sae. Baris sing sae. Sing teka dhisik ya dibarisno nggone ngarep. Dibarisno ning gane ngarep. Nek kapan ora iso baris dhewe ya kudu enek petugas sing barisno. Pak, eling napa mboten 2013. 2013 biyen niku enek pasukan jenenge Sultan Fatah 81 ku didhawuhi Yai Mursyid kon ngadeg nata apa? Nata barisan. Saiki ketoke wis do lali kabeh. Lali kabeh. Dadi majelis khususiyah iki kaya ula nglangi, ora enek barisane. Di adabe kula panjenengan sami saat berzikir napa? Barisane kudu rapi, Pak. Barisane kudu rapi. Lah niki sing duwe pemangku kebijakan hal ini nek iso ditata malih, Jadi nek umpama sing duwe kebijakan kok SA 78 yo maju ning ngarep mangkat nata barisan khususiyah. Barisan khususiyah. Ora enek kok tugas mbek ra tugas wong adabe sing tak waca niki adab bertarekah. Adab bertarekah. Yai Salahuddin nggih melampah apa sing dipun dawuhake tenggene adab-adab bertarekah niki. Dadi carane ngoten niku. Lah saiki nek kapan barisan yang depan wis mangkat baris lurus kabeh. Nek kapan enek wong sing teko anyar piye? Nek kapan sing enek teko anyar piye? Niki. Iki wa idza kanu wuqufan dzakara khalfahum bi dzikrihim hatta yantabiha lahu aqrabuhum wa yafsahu lahu liyadkhula bainahum wa yantadimu fi halaqatihim fa idza arada ay yakhruja li udrin tari'in wasala baina man ala janibihi bilutfin wa kharaja hatta la yaqta alaihima istighaluhuma bidzikri wa ayyakuna muwafiqan lahum fi wad'ihim fala yashuddu anhum bimukhalafatin wa ayyastahida fi ikhwa'i sautihi fi aswatihim hatta la yakuna mumayyizan bainahum wa ayyaghmidha 'ainaihi hatta la yashghalahu ahadun min huduri qalbihi ma Allah. Dados nek kapan barisan ngarep iku wis nata kabeh gitu. Engko nek anek wong teka manggon ning gone mburine. Lah nek kapan kula panjenengan sami barisan dikire niki kok linggih kabeh, nggih lenggah kabeh. Berarti engko sing teka anyar manggon ning gone mburine. Nek kapan kok ngarep iku wonge gelem nyisih-nyisih, maning nyisih iki lho, isih enek panggonan maju ning ngarep ya mengarep. Tapi nek kapan mboten enten ya lenggah ning gone mburi baris bareng-bareng meneh. Baris bareng-bareng meneh. Lah saiki nek kapan enek wong teko anyar, iki carane wiridan piye? Carane wiridan nggih menika melok sing wis mlampah. Dadi nek kene kok wis tekan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, awake dhewe linggih ketiplek ya melu syahadat. Awake teko tekan kene kok wis Allahu akbar ya langsung melu Allahu akbar. Awake dhewe teko ngene majelis zikir kok wis wayah selawat ya melu selawat. Lah teko kok wayah mangan melu mangan. Lah piye wong aturane ngene? Dadi ampun ngantos awake dhewe iku duwe lakon
sing trecel gak padha karo jamaah liyane nggih ora padha karo jamaah liyane niki wa ayyakuna muwafiqan lahum fi wad'ihim fala yashuddu anhum bi mukhalafatin bimukhalafatin niki diteka urut nggih urut langko nek kapan linggih wis nata apik lah niki sing dilampahi niki nderekno sing sampun dipun waos dening imame nggih sampun dipun waos dening imame dadi bareng-bareng kancane selawat kene maca selawat kancane maca la ilaha illallah sing mburi lagi teka nggih melu maca la ilaha illallah. Lah saiki umpama niku ana jamaah delalah niku ning gone tengah-tengah zikir pengen metu Pak. Pengen metu. Enek napa mboten niki? Wah, akeh apa meneh ning Tulungagung. Zikir semono suwene niku sikil rasane kiyu, ning weteng metenteng pengen nguyah, ya nguyah carane, ya metu. Aja dipeksa ngompol ning jero malah nggih. Lah carane metu pripun carane metu? Niki nggih enek adabe carane metu. Fa idza arada ay yakhruja li udrin tari'in wa shala bainaman ala jambi ba ala janibi bilutfin. Dina awake dhewe niku ape medal wis nggone tengah barisan ape metu ana uzur, pengen pipis, pengen hajat, apa pengen wudu malih niki metune alon-alon nggih. Ngleset sithik-sithik metune alon-alon. Sekira napa awake dhewe rikala medal niki mboten ganggu kiwa tengene. Mboten ganggu kiwa tengene. Niki alon-alon. Aja nganggur bladas ngoten mboten. Niki malah ganggu kekhusyukane kanca-kanca sing tenggene kiwa tengene. Ki nek ape metu nggih, nek ape metu. Salajengipun nggih menika wa ayyajtahida fi ikhfa'i sautihi fi aswatihim. Awake dhewe nek zikir niki ampun ngantos do banter-banteran ngantek bantere niku ngalahno suarane imam. Ngalahno suarane imam. Jadi imame wis nggawa speaker banter niki aja nganti awake dhewe sing nduk mburi niku banter-banteran ngantek ngalahno suarane imam. Iki adab tenggene Kanjeng Nabi nggih ngoten. Ampun ngantos adabe sahabat niku suarane ngantek ngungkuli dateng suarane Kanjeng Nabi. Lah mula teng mriki imam niku rikala ngimami ampun ngantos mike dicoplok. Ngantos mike dicoplok nggih. Dadi wayah mimpin la ilaha illallah ping 3 mareng ngono la ilaha illallah ketoke mburi kok semarak bareng-bareng miki dicoba. Miki didunke wis kon muni karepe dhewe mburi. Ha niki repot niki wong sing salah berarti nek ngeten iki ora makmume tapi imame. Wong adabe apa aja nganti suarane makmum iki luwih banter daripada suarane imam. Lah mula imame iku kudu nyekel mic nek perlu dipepetno miki. Ben supaya suara tenggene sound system niku suara imam. Engko sing mburi iki nunut. Niki dadi padha karo awake dhewe ngimami salat ngoten lho Pak. Ngimami salat niku waladhdallin. Lho ngenten niku kadang-kadang imam niku ndelok suarane sing mburi semarem amin. Lho kok malah imame ora muni dhewe. Imame ora muni ora dhewe. Ngene iki yo ngakali karo makmume no. Lah pripun kok ngakali karo makmume? Dawuhe Kanjeng Nabi niku nek kapan ana waladhdallin terus amin kok suarane apa amine makmum bareng karo amine imam niki dibarengi kalih amine malaikat. Dibarengi karo amine malaikat. Angger dibarengi karo amine malaikat iki mesti ditampa kabeh dungane, kinabul kabeh dungane. Lah kok malah waladhdallin amin, mama imame ora muni amin dhewe. Lah niki mula
adab napa ampun ngantos suarane makmum ngantek ngungkuli suarane imam. Lah niki imame nek kapan nyekel mik yo dicekel terus ampun ngantos diselehno. Berkan nek diselehke niku sing mburi akhire banter-banteran. Sing mburi banter-banter. Lah nek kapan imame buanter mburi sing penting ora napa? Ora ngalahno karo suara imam niki mboten masalah, tapi nek ngantek apa iku ngalahno suara imam niki kurang beradab ya. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Adab ingkang salajengipun nggih menika wa ayyaghbidha ainaihi hatta la yashghaluhu ahadun an huduri qalbihi ma Allah. Adab salajengipun nggih menika rikala zikir kula panjenengan sami saene mripate diremke. Ya mripate diremke. Niki alhamdulillah awake dhewe ora usah merem, lampune wis dipateni kabeh. Lho niki Pak, telitine mursyid kula panjenengan sami ngoten niku. Niku. Jadi kesunatane rikala kula panjenengan sami dzikir niki mripate napa? Merem, Merga napa nek mripat kula panjenengan sami merem niki ora akeh gangguan. Ora akeh gangguan. Jadi jenengan niku misale ndelok tembok ya Allah Gusti temboke kok urung alus ngene lho. Ndelok kono lho iki kok denggerogal kabeh urung ditata iki bener kok Mbah Erik geger ngakon noto. Lah iki ampun ngantos ada hal yang di sekitar kita niku ganggu pandangan kita nek zikir napa merem. Niki alhamdulillah kula panjenengan sami ora usah merem wis ora roh apa-apa. Mergo napa? Lampune dipateni. Dadi nek misale ana wong nganu ayo Sadiliyah kok zikir lampu dipateni pelapo kuwi Pelapo niki jawabane. Jawabane. Dadi wa ayyaghmidha ainaihi hatta la yashghaluhu ahadun an huduri qalbihi ma Allah. An huduri qalbihi ma Allah niki. Niki kang saged kula aturaken nggih adab zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Adab kula panjenengan sami mlebet tenggene khususiyah. Nggih mugi-mugi kula panjenengan sami saged nglampahi sithik saka sithik. Amin Allahumma amin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Saderenge napa kula rampungi kalih donga nggih niki kula tambahi sekedhik kersane rampung sepindah nggih menika adab al-lahiqah. Dadi adab al-lahiqah niku adab sakbadane kula panjenengan sami khususiyah. Kadang-kadang enten mungkin kelompok sing boten ngestokake niku kula mireng enten kelompok bar khususiyah langsung do mulai ora ana ngajine. Gak enek ngajine. Niki kula wasaken sepindah nggih. Enten apa mboten kelompok khususiyah bar khususiyah langsung blundus mulai. Bar mangan langsung blundus mulai ora enek ngajine nggih. Niki dimenake kula nate sowan kalih Gus Yuber dateng Yai Solahuddin. Jadi bar khususiyah ngaji nggih, bar khususiyah ngaji. Ngajine ora kudu anyar-anyar. Apa sing didhawuhke Yai Solahuddin niku mbok bolan baleni terus mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Jenengan kok bingung ngaji bukune kula niku Suluk Santi Thariqat niku ajaran Pondok Peta Tulungagung pun diwaos Yai pun diparingi pengantar Yai. Iku mbok waca mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Niki kula aturaken sepindah. Jadi wadhahirul adab al-lahiqah fayasma'u ba'dun nasaih wa taujihat minhu wa yasmutu anil kalami fi mutalafatil umur ad-dunyawiyah. Sak badhe kula panjenengan sami ba'da khususiyah ba'da zikir ma'al jamaah niki mirengake nasihat-nasihat
mirengake dawuh-dawuh, mirengake pengaosan pengaosan. Lah mula tenggene majelis-majelis zikir, tenggene khususiyah kelompok ngoten niku nggih sapa sing saged niku monggo dipun musyawarahake bareng-bareng gitu. Ora usah kudu nunggu ditutul kalih mursyid. Ora usah nunggu dipun tutul karo mursyid. Mergo napa? Murid sing pinter niku murid sing ngerti kebutuhane dhewe nggih niki. Dipun wontenaken pengaosan nggih niki Gus Zubir rawuh. Kula nate sowan bareng kalih Gus Zubir Yai Mursyid dawuh ingkang mekaten nggih. Dadi nek kapan ngaji bar khususiyah ora kudu nek gak iso ora usah kudu gonta-ganti. Gonta-ganti iku gaweane mubalek Pak golek duit. Ngono wae nek padha terus aja digremengi kok gitu. Lah niki. Dene ngaji khususiyah iku sing penting jamaah niku napa? Faham apa sing kudu dilakoni, faham apa sing kudu nggih niki. Dadi janjane nggih pun diwasaken. Riyen jamaah Yai Wahid niku diwasaken Al-Hikam Ibnu Athaillah. Nggih ning gene kelompok-kelompok ngeten niku sing misale mampune kok nggih maos napa nggih niku wau. Sak ora-orane nggih to, suluk santi tarekat ajaran Pondok Pita Tulungagung nggih to. Ana sing duwe niku diwaca nggih diwaca wong niku senek bababe dhewe-dhewe niku dipun pirsani kalih Yai Salahuddin nggih dipun apa paringi pengantar kalih Yai Salahuddin nggih niki dan sing kula serat teng mriku nggih rata-rata niku dawuh saking Rama Yai Salahuddin nggih tak baleni meneh fayasma'u ba'dhan nasaih wa taujihat minhu wa yasmutu anil kalami fi mukhtalafatil umur ad-dunyawiyah. Dadi awake dhewe kon ndongakno nasihat-nasihat sak badane khususiyah lan ampun ngantos rikala nasihat mbakas urusan-urusan donya karepe dhewe nggih niki cekap ngangkel aturaken Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.